Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi akrama man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-qail iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh sepuh tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, Bapak Ibu keluarga besar TPQ Madin Al-Karim, wali santri, Dewan Asatidz, Bapak Ibu guru TPQ Madin Al-Karim, Kepala TPQ, Kepala Madin, yang mulia Bapak Kepala Wilayah Kecamatan Kalijawir, yang mulia Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakili segenap pengurus NU dalam segala tingkatan, pengurus muslimat dalam segala tingkatan, yang mulia Bapak Kepala Desa Karangtalun beserta jajarannya, Babinsa, Babin Kamtibmas, tim penilai metode Al-Quran, apa nama ini? An-Nahdiyah PC NU Kabupaten Tulungagung, grup sholawat, konco-konco banser sedaya kemawon ingkang kula hormati. Malam hari ini kita hadir di tempat ini dalam rangka nasyakuri telah selesainya proses belajar mengajar putra putri panjenengan, telah selesainya pendidikan Al-Quran, qiraatul Quran 30 juz kagem putra putri panjenengan. Mugi-mugi tasyakuran malam hari ini memberikan barokah, manfaat, maslahah, hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ugi salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dhateng kita supados langkah urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nampi amanah kula saking Selo Puro Blitar kapure sowan wonten lembaga pendidikan TPQ Madin Al-Karim, derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan haflah pengajian akbar dalam rangka wisuda santri dan halal bihalal. Para hadirin, wonten kitab namine Wasiyatul Mustafa. Kanjeng Nabi itu memberikan wasiat datang Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi dawuh, ya Ali lis-sa'id salasu alamah. Ali, wong bejo ki tetengere telu. Keluarga, wong rumah tangga lek pengen bejo tetengere telu, pejabat lek pengen bejo tetengere telu. Jadi kan lek pengen duwe anak solih-solihah tetengere ya telu. Eneng perkara telu, sapa sing kanggonan perkara telu niku bakal bejo dunyane, bakal bejo akhirate. Napa Kanjeng Nabi tetenger telu niku? Siji, utun halalun, sing dipangan kudu halal. Ndi-ndi enek rumah tangga kok sing didahar bendina halal bejo. Kok sampean duwe anak, anake bendina dikai panganan sing halal, insyaallah anake bejo. Panganan itu pondasi urip kula karo panjenengan. Panganan itu pondasi aktivitas kula karo panjenengan. Artine awake dhewe iso beraktivitas, awake dhewe iso nang pasar, nang sawah, nang kantor, awake dhewe iso nang masjid, awake dhewe iso beraktivitas niku mergo ditopang karo panganan niki lho.
Jadi manusia iki iso beraktivitas mergo enek panganan niku secara syariat ngoten niku. Lah manusia iki lek sing dipangan halal cenderung perbuatane halal. Manusia iki lek sing dipangan haram cenderung perbuatane haram. Weteng niku kaya lemah yu. Yo. Mau weneng ae. Yo. Weteng iki kaya lemah. Lemah iki lek sing kok encep iki jagung kok tukule lak jagung. Jenengan ngencepne dhelek ya tukule dhelek, ngencepne pari ya tukule pari. Ora ini ngandur pari tukul suketeki kejaba via valen. Jadi apa sing jenengan lebokne ning lemah ya kuwi sing tukul. Wong iki lek sing dilebokne lemah, sing dilebokne weteng haram ya tukule kok lak haram. Lah sing dilebokne weteng ki halal kok tukule halal. Jadi panganan itu pondasi kula karo kula Kanjeng Nabi ngelingne pertama ki kudu panganan sik. Wong ki lek sing dipangan haram minimal siji engko abot nglakoni ibadah. Nyapa awake dhewe abot nglakoni ibadah mergo tubuh kita itu ada daging yang tumbuh saka barang haram. Sepeda motor niki lek kok iseni Pertamax Powena apa meneh Pertamax turbo Powena. Tapi lek kok isi Pertalite campur banyu ya mlaku tapi nyandet-nyandet. Wes saiki Pertalite dilebokne motor terus campuri banyu. Muni dedet mlaku tapi dedet mandek neh. Engko mlakune dedet mandek neh. Mergo Pertalite kecampuran banyu. Sampeyan rasa gumun lah nek wong Karang Talu ini kadung jamaah sregep baru dedet mandek neh. Mereka kalau jamaah dedet ilang neh. Kuwi Pertalite kecampuran. Jadi weteng lek dicampuri haram, ya ngoten niku nyandet-nyandet lek sepeda motor Pertalite kecampuran banyu kuwi lho. Enek to lek kadung dhuwur Quran sro gebarilang iki enek ta. Bar salat sak jus sedina sewengi 5 jus bar ngono ki ilang juse ki lentek ganti jus apel jus kuwi Pertalite kecampuran banyu kuwi lho weteng ki lek kok campuri haram wis salah abot nglakoni ibadah lha iki lek dipangani anak wis aja arep-arep anak panjenengan ngapunten soli-solihah tenan. Tapi lek sepeda motor sampean jenengan campuri Pertamax apa meneh Pertamax turbo suarane ndak tek krungu yu krungu azan kok azan sing tukang azan ngonekne mik wes Pertamax turbo digas titik wes Pertamax turbo lho sing azan iki lho urung sampe mek kletek arep ngempakne mik lho wis wes mergo Pertamax turbo tapi lek Pertalite campuran banyu wis azan iki lho wis sampe entek lho panggah Pertalite kecampuran lho mula anak-anak kalau karo panjenengan tenan lek pengen duwe anak saleh iki pancen siji kudu dikai panganan sing apik lho tenan lah panganan iki sering tak aturne enek cara kualitas BBM iki kaya Pertamax turbo enek panganane wong Karang Talun kuwi cara bahan bakar Pertamax turbo jenenge sego berkat. Sego berkat iki Pertamax turbo yu mergo siji halal loro enek dungane. Wis golek ana sak Tulungagung panganan sing didungani sak liyane sego berkat. Sampeyan marung ning Karang Talun tek 500.000 sing di warung lho ra kere dungani ya. Mbak dungane ono aku mbayar anu marung tek 500.000 lho. Sing di warung lak muni sama ngomong pekemu lak. Niki sego berkat ki lek dipangan ning anak kok dadi daging, iki daging sing barokah. Mula diarani berkat iki maknane barokah, barokah ki tambah apik. Mula sampeyan delok wong biyen iki nyapa to lek ndonga kok mandi, padahal ra patek teteh. Lah biyen nek cah cilik nangis lek nyuwuk wong biyen maca bismillah isra genah.
Semilarokman semilarokim, ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku, buh cah cilik nangis meneng cepok. Lah nyapa mergo wong biyen panganane sego mandi. Saiki nek arep ndonga wudu sik ya fasih Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum, puh dah cilik nangis malah jaweret ta. Mergo saiki awake dhewe iki sembarang wis diuntal, ora bantal, ora kadal, ora aspal, kabeh diun. Mula dina dawuh wong iki lek panganane halal, dongane mandi. Biyen iki lara gomen iki Pak Lurah, cangkeme didone wong angon kebo iki beres. Lha tenan Pak Camat. Saiki entek larutan sakrat iki ora mari ya. Lha tenan. Pak Camat Karang Talun jenengan Pak Camat nggih. Anu Kali Dawir jenengan nggih. Beh wawet jenengan iki niki. Pun pinten tahun Pak Camat? Layakno kok panggah jenengan ya aku bedhok. Wis tak dongakne dadi bupati. Lha tenan mula ibu-ibu ki tak pesine aja nyembranakne sego berkat. Mergo wong biyen iki pancen ngestokne berkat. Biyen ki kelingan ora tahun 80-an. Bapak jenengan kok genduren, urung turu sampe nek urung bapake mulih. Iya apa ora? Anake papat ngendok sitok dirsi dadi papat, sambil goreng dadi papat, mine dadi papat. Ora enek jaman biyen berkat rantek. Lho jenenge berkat wis resik kobrok godhonge didilati. Mulai anak awake dhewe kita kembalikan kon seneng mangan sego berkat. Lho saiki lho tenan ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirot. Putrane kabeh dadi tokoh nasional. Salah setunggalnya namanya Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Ketua Umum PBNU sing kemarin ya. Saat ini kan ketua PBNU kan sapa niku Gus Yahya Khalil Stakuf niku. Pak Said Akil Sirot iki mboten enten Pak wong pinter kayak beliau niku. Oh alim. Alumni Umul Qura, alumni Lirboyo. Wah, pintere masyaallah. Jadi kuliah teng luar negeri Umul Qura niku sak Indonesia niku kula mireng kabar. Niku sing ditampa mek loro. Hanya itu. Lah jenenge Pak Yai Said Akil Sirot iki alumni mriku atik kumlot Pak Lurah. Lha niku bapake iki ditakoni kalih alumni, "Yai, putrane jenengan kok kabeh pinter-pinter. Resepe napa?" "Sederhana, anak kula sering tak kasih makan nasi berkat." Lho kok ngoten Yai? Mergo nasi berkat iki kelebihan loro. Siji mesti halale, loro menek barokah donga. Mula diarani berkat iki saka tembung barokah. Kowe lek dadi daging dadi sing barokah, munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Dadi Mbah Yai Said Akil Sirot iki pinter niku biografine mergo sering dikai maaf sego berkat iki. Lah saiki wong Karang Taruna nek entuk berkat gak kepangan, sesuk dipakani pitik. Mula sing pinter malih lha tenan Pak. Nggih napa? Mula ayo kembali ning piwulange wong biyen. Panganan iki penting, panganan iki pondasi dawuh Kanjeng Nabi. Mula rungokno ibu-ibu iki sampeyan tak omong ibu, lek roh utawa krungu tanggane slametan, tulung to lek adang iki disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan. Kadung disuda tibane gak di nyor keme nyonyor cangkeme. Lho tenang. Bu sing atos-atos nggih putrane disukani daharan sing sae nggih. Lho ada seorang biasa namine Pak Mubarok. Pak Mubarok niku pendamelane nunggoni kebun anggur. Dadi nek wong sugih duwe kebun anggur, lah Pak Mubarok iki nyambut damele nunggoni kebun anggur. Suatu hari majikane mara, "Pak Mubarok,
aku pundhut anggur sing legi. Dipundhutne kecut. Kecut pundhutne sing legi, kecut malih sampai 3 kali iki kecut. Majikane muni, Pak Mubarok sampean iki apa enggak ngerti to endi anggur sing legi endi sing kecut mboten. Lho sampean iki pirang-pirang tahun nunggoni kebun anggur iki lho. Urung tahu to ngrasakne anggur sing legi kecut mboten. Lah nyapa? Lah jenengan ngengken nunggoni kok. La ilaha illallah. Jadi dikongkon nunggoni kuwi lho ora wani jukuk. Mergo kata-katane nunggoni. Akhirnya Pak Mubarok ini duwe putra jenenge Abdullah bin Mubarok. Itu seorang ulama besar, lahir dari orang tua yang takut dengan barang haram. Lek rewang hati-hati aja gampang ngentit iwak. Lho kok malah rewang ngentit iwak dikekne anake lho. Ngarit isine aja sampai suket campur semangka. Lho kok malah sengkono semangkane digomol diweni anak iki piye karepe ngono iki? Enek sing rewang tukang entit iwak enek. Ora patek tandang dilak-diluk mulih karo bekem iwak. Iki sing kulino ngono batin cangkem ngono. Lho tenan Pak sing hati-hati panganan niku. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim. Niki wong ngati-ngati Pak Camat karo barang haram. Melampah nemu apel. Apel nih sapa muni Pak e? Enek iya wong sing ngerti tiwakimu. Mulai iki halal bihalal hati-hati lek njaluk ngapura. Diaturne kesalahane. Aja mek yu luputku ngapuranen aja. Yu luputku ngapuranen heeh padha-padha. Ngene lho yu genahe. Pas rewangke aku ngentit iwakmu. Ya Allah layakno iwake ora cukup. Awakmu terus ngenditi heeh. Lah yo sepurane ya aja dibaleni ya. Ngono lho yu diaturne. Lek ngapura lek halal bihalal. Tapi lek kok aturne dadi gemberah gak usah. Wis cukup bro luputku ngapuranen heeh padha-padha. Wis ngono tok aja kok terusne. Lek kok terusne dijuotosi kowe engko. Bro luputku ngapuranen heeh padha-padha. Ngene lho bro genahe. Bojomu kan tau ilang 3 dina. Kayak tak inep ning Tulungagung. Wah cangkemmu malah gendut to. Lek ngono kuwi cukup bro luputku ngapuranen. Sabit bin Ibrahim niku melampah nemu apel. Entuk separuh kelingan dimaem separuh lho. Sabit lagi sadar lho iki apele sapa? Iki duduk teku. Akhirnya diturut. Lho kok enek lapa niku jenenge kebun apel. Teng mriku enek wonge. Pak ngapunten apel jenengan sing sepalih pun kula maem. Niki sing sepalih kula wangsule jenengan halal niki sing sepalih saking wedine Sabit bin Ibrahim. Sing ning kebun apel, Mas, sepurane iki dudu apelku. Aku ning kene mek nyambut gawe. Lah sing gadah pundi sing duwe adoh, Mas. Sampe nek rono 6 dina lagi teko kono. Lha pundi daleme Banyuwangi. Kali Sabit bin Ibrahim dijaluki alamat, subhanallah. Diparani teng Banyuwangi, nggawa turan apel separuh sing dipangan duduk teking. Akhirnya teko kono petuk assalamualaikum waalaikumsalam. Apunten Pak nyuwun pirsa napa panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Karangtalun? Nggih Pak, niki apel jenengan sing sepalih pun kula maem. Niki sing sepalih kula wangsule jenengan halal nih Pak nggih. Kula wedi kalih ancamane Allah lewat Kanjeng Nabi. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula. Tubuh ki lek nek barang haram sing mlebu maka neraka layak menjadi tempatnya. Wedi kula Pak lek brinjing dilebetake neraka. Sing di kebun anggur gedhe kok enek wong Karangtalun kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan iki. Mergo lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Akhirnya sing di kebun anggur, Mas, aku gelem ngalalne apel sing kok pangan separuh ning sarate sitok. Kowe kudu gelem ngrabi anakku wedok. Kok weh. Lek ora gelem wis sampai kapan apel sing kok pangan wis ora tak halal.
Piye jawaban Sabit bin Ibrahim? Nggih, mboten napa-napa. Sing penting jenengan halal nih. Putri jenengan kula nikah. Mas, aja amen mboten napa-napa, aja mboten napa-napa. Anakku ki mripate wuta. Anakku ki kupinge budhek. Anakku ki bisu, Mas. Anakku ki stroke. Ya Allah, stroke. Lah engko nek ya piye? Cobi, saking pengen dihalal nih, mboten napa-napa, senajan anak panjenengan cacat yang ngoten niku mboten napa-napa. Akhire tenan, ya wis rene Mas, angkah tuka qabil tu nikahaha. Akhire dirabi. Mas, kae kamari bojomu. Wis rono, halal kae kanggo awakmu. Krana Sabit bin Ibrahim wong santri, ajeng mlebu kamari bojone iki uluk salam. Padahal wis diomongi lek bojone iki budhek. Lah wong santri kok penting nuruti perintah Allah to. Akhire tenan arep mlebu kamar, assalamualaikum. Lho kok tekan jero kamar iki jawab waalaikumsalam. Lho. Nyenene munak. Tak ongo. Akhirnya tangannya dilebokne. Lho kok disaut? Lho. Nyenene terus. Nah itu salaman. Akhirnya Sabit bin Ibrahim mlebu teng kamar. Subhanallah. Tibane nemoni perempuan yang luar biasa, dedeke apik, kulite apik, wajahnya cantik. Akhirnya Sabit bin Ibrahim cara saiki ngomong, lho Dik, dawe abah sampean mau jerene bisu. Sampean kok iso omong, Mas, abah ki seneng gawe kinayah. Maknane lesanku bisu ki bisu saka kemaksiatan. Aku ki selawase urip urung tau ngrasani tangga dulur kanca. Aku urung tau mitnah ngelokne tangga dulur kanca. Lesanku ki mek zikir, lesanku ki mek maca Quran, gak pernah melakukan kemaksiatan. Mripatku wuta ki wuta kok kemaksiatan. Mripatku ki mek nyawang bapak ibu, mripatku mek nyawang Quran. Kupingku budhek ki maknane budhek saka kemaksiatan. Ora tau ngrungokne wong rasan-rasan. Aku mek ngrungokne ngendikane ibu, mek ngrungokne ngendikane Quran. Sikilku stroke ki maknane stroke kemaksiatan. Sikilku ki mek tak gawe pengajian muslimat fatayat. Sikilku mek tak gawe silaturahim. Sikilku mek tak gawe jamaah, Mas. Urung tahu sikilku pisan nek tak gawe melu karnaval karo joget urung tahu, Mas. Aku ki urung tahu, Mas. Ho a ning kene enek apa ora ho-ahoe? Sampeyan ya miyok. Sampeyan ya ho-ahoe. Akhirnya Sabit bin Ibrahim nikah. Akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Abu Hanifah, mujtahid mutlak. Itu lahir dari orang tua yang takut makan barang haram. Yuk, lek pengen anak soleh, anak solehah, dikai panganan sing apik. Berkat, diling-iling. Lek untuk berkat dintekne yu ya. Kok tambah lemu? Ibu juri sapa kuwi? Salikin. Kain, celukan kain, bojomu kain. Mula aja nyembur anak sego berkat itu istimewa ngono lho. Yo. Lek pengen di anak apik siji dikai panganan sing halal utawa sing mergo panganan itu pondasi urip kula karo panjenengan. Lho tenan lho Pak Camat. Wong mangan barang haram iki jane resikone abot to. Lho nggih to. Wong Kanjeng wong Quran iki dawuh, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran." Barang apik cilik ya diwales, barang elek cilik ya di. Nabi Isa niku nate mlaku-mlaku liwat kuburan. Ning kuburan roh enek wong disiksa. Karena Nabi Isa niku iso komunikasi karo wong sing wis mati. Wong Nabi Isa ki nguripi wong mati ya iso kok. Akhire roh nek wong disiksa nang kuburan.
Niku Nabi Isa terus takon, ya rajul man anta, he wong lanang sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe ning kuburan disiksa? Lah kok cerita kula teng kuburan wis 11 tahun disiksa. Awit mati sampai hari ini urusan kuburan kula belum selesai. Lah terus salahmu apa? Akhirnya cerita Nabi Isa nalikane kula urip teng donya, pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu teng alas, kula sing mikulne, terus teko omah kula diongkosi. Dadi ngojek kayu tapi dipikul. Dadi lek tanggane golek kayu ning alas, dhek sing mikulne dipeta wangsul terus diongkosi. Suatu saat tetangga kula ngengken kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul tibane desane wadah teng tengah dalan weteng kula luwe, akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak teng untu kula iki enek slilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula sing kula dikangen ngeterne niku lho. Niku kan duduk gadan kula tok. Akhire kula poklek maklik kula damel ngilaki slilit. Bareng ngoten kula guwak. Mek gara-gara kula ngentit sak tusuk gigi. 11 tahun urusan kuburan belum selesai. Sak tusuk gigi lho. Kok golek ramban ra tembung niku piye terusan karepe? Lho tenan Pak Lurah, Pak Camat, pejabat lek kelingan iki, wah gak wani korupsi sampai miliaran. Gak wani tenan. Sak tusuk gigi kok. Sak tusuk gigi Pak Camat. Sak tusuk gigi. Lho tenang, hati-hati ya gitu. Mula mangan barang halal iki penting, Bu. Nek ngudek jenang aja amen golek debok. Jenang rong mateng njupuk debok bareng digo mulih iki lho. Bojone wehi, anake 5 wehi. Niku jenenge sapa kuwi? Lho ge siji tenang, lek pengen duwe anak apik panganane kudu sing sing apik. Wes, Bu, mula kula ki ya tuwenan Pak. Wah, lek nuwun sewu kok pamer mboten. Wes, aku lek ora genah halal wis jandak wani kula niki yo. Soale resikone kok anak ki angel kok dadi anak sing soli-soli kalek panganane wis ora halal. Mula kula niki lek entuk berkat pira panggah kepangan. Lho tenan ngelingi niku lho. Mula kula kok pamer mboten anak kula ki sing pertama ranking terus mulai SD ki. Tanya apa? Mergo seneng tak kei mangan sego berkat. Kula iki kamus untuk berkat gak entek gak enek Bu Camat. Gak enek pangantek. Lho nggih saiki untuk berkat pira iso jajalan nggo gawan ono. Lho, sesuk iso tak teri teng pondok, Pak. Anak kula mondok ning Malang iki tak terni. Ojo sampe gak kepangan sego berkat. Kula iso marah lek bojo kula ki enek berkat gak kepangan. Lek untuk berkat akeh disalah Dik, ayo teri nang Malang. Mula anak kula ki sing pertama ranking terus mergo senengane mangan sego berkat. Sing nomor 2 ki ranking terus tapi ranking 8. Nek lek gak mangan sego berkat malah 28 ki malah aku. Wis lek pengen anak apik siji dikai panganan sing apik. Nomor 2 tandane wong apik siji utun halalun, panganane kudu halal. Sing nomor 2 wa mujalasatul ulama. Anak-anak panjenengan iki lek wis dikai panganan sing halal sing apik. Nomor 2 aja kok dohne karo kiai. Anak-anak panjenengan harus dekat dengan ulama. Mergo ulama ki pewarise Nabi, ngeten lho, teng alam donya ki jane wong sing paling ampuh kan mek kalih tok. Ning atas bumi ki sing paling ampuh mek kalih lho, Pak. Siji wong tuane dhewe-dhewe. Jadi teng alam dunia ki sing paling ampuh wong tuane dhewe-dhewe. Saking ampuh jenengan sampai Kanjeng Nabi dawuh, ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridone Allah ki tibane dideleh nang ridone wong tuwa. Murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Sehebat apapun anak lek wong tuwa gak lila, tibane Allah melu gak lila. Ki lho kehebatan panjenengan. Wis to sampean dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan.
Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo, mending gak duwe gelar, Bu. Mek duwe gelaran karpet iki. Mek duwe gelaran kloso lho, tapi wong tua lilo Allah melu. Jadi kan jadi pejabat, jadi lurah, jadi camat, bupati, wali kota, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo jadi presiden. Lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Ngapunten, ngapunten, mending jadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo Allah melu. Lontek kau uripe anake cekel wong tuweke dhewe-dhewe. Lho sama jadi wong ahli sedekah donyane entek nggih bangun TPQ Madrasah Diniyah, bangun masjid santunan yatim piatu janda miskin, ahli sedekah, tapi wong tua gak lilo Allah melu mboten. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo Allah melu. Entek uripe anak iki cekel wong tuweke dhewe-dhewe. Oh, sampean dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, bathuke ngecap ireng susun 28. Lho tenan, tapi lek wong tua gak lilo Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lilo Allah melu lilo. Sing rawuh niki tulung apik-apik karo wong tuane dhewe-dhewe. Yo. Tenan, wong tuwa awake dhewe iki ampuh. Loh, Kanjeng Nabi dhe murid jenenge Alqamah meh kepleset kok. Loh, Alqamah niku badhe sedo dituntun kalimah la ilaha illallah ora iso muni. Muride Kanjeng Nabi, sahabat mergo nyapa tau gendakne ibuke. Basa ibuke ngapura, Alqamah langsung saged ngunekne kalimah la ilaha illallah. Kaya ngene iki lho wong tuwek. Lah nyapa kok sampean iki hebat, lha pancen uripe sampean iki entek ge ngurusi anak kok. Sama niki tenan nek ngomong nih repot iki paling repot ngurusi anak, arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to penjaluke anak sing gak kok wehne, njaluk omah kok tukokne, mobil kok tukokne, gelang kalung kok tukokne lek urusan anak. Lho, saestu lek perlu nyawa iki lho lek sing njaluk anak diwehne, pokok sing njaluk. Wong tangga kula iki anake wedok ninggal bapake seminggu nangis ndak meneng. Kula takziah muni ngene, anak wedok kula ninggal Pak Lukman, cara nyawa kena dijolne, tak ijolne Pak Lukman. La ilaha illallah. Tibane jenengan iki lek urusan anak nyawa lho kok wehne tak mau. Apa to Bu sing ora kok wehne nang anak iki sing sampean duweni? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Wijane sayang apa samar ilang to? Oh samar. Ora lebu sampean tak takoni jujur, sampean iki lek yasinan kok oleh naga sari loro, jenengan dahar apa go mulih? Go mulih kok wehne sapa? Lho sampean iki tenan. Ngono lek enek anak wani karo wong tua lah entek jik wis, entek jik uripe gak barokah. Sampeyan ngomongin repot ya awit anak durung lahir wis repot kok. Lho anak rung lahir sampeyan wis repot kok. Kelingan ora te yu rabi untuk 3 wulan iki lho. Lah sampeyan rabi untuk 3 sasi mangan apa-apa balik, mambu apa-apa balik iki lho, ra kelingan iki. Dilak dulu. Kelingan ora ya? Anak rung enek ya. Akhir karo Pak Camat, Bu Camat diterni gini bidan diperiksa untuk 5 menit Pak Camat timbali. Mas mriki enten apa Bu bidan, selamat istri panjenengan hamil 1 bulan. Kayak ini. Tolong Pak Camat jaga kandungannya, makan makanan bervitamin. Bojone juga gampang diketaki Pak Camat. Golek susah tumus yang baik sing dikandung. Karo anu nggih Pak Camat tulung tiap bulan gawe rene tak kontroli kandungannya. Bayi dik sak wulan lho Pak Camat wis repot. Mulih Bu Camat takoni, "Nduk sidane lara apa?" "Anu Bu, kula meteng sak wulan." "Alhamdulillah. Beneran Nduk, rumah tanggamu bendang ayem bendang cencem. Mulai saiki tak pesine aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong, aja gampang mitnah wong. Engko tumus ning bae sing kok kandung karo bojomu omongono ya Nduk. Aja gampang mateni kewan, tenan. Mulai sesuk bojomu kan leren ya Nduk, lek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk kon bakul cilok ya Nduk." Kayak ngono iki lho sampean bilani anak. Karo iki pesene wong Karang Talun ya Nduk, tenan aja kok langgar, tenan.
selama kowe meteng aja pisan-pisan ya nduk nglangkai alu ngadeg ya nduk. Kayak ngono ki lho anak rung repot anak rung lahir jenengan wis re saulan dadi 2 wulan 3 wulan piye tambah repote meteng 3 wulan timbali karo maratuwane le dalem Pak bojomu meteng 3 sasi wong wedoke lek meteng 3 sasi dilungkas ditiupne roh ditulis nasibe bojo cilokane rezekine patine momong durung ditulis kono dislameti kono ndang blonjo nang pasar Kalidawir dislameti ya le ben karo Allah ditulis apik mergo sedekah ki tolak balak iki jenenge telonan kowe kudu ngerti lho le Kalidawir karo Blitar iki beda ning Kalidawir telonan paling titik undangane wong 400 walah yo bojomu bakul cilok amen numplek kaya mripate mek ketip ya Allah 400 akhirnya nyedeki ning si wedok dik kon slametan undangane 400 lah pripun Mas piye kowe yo roh dhewe nyambut gawe kaya ngene iki winginane bakul cilok ning Madin Al Karim bocah-bocah mek njukuki tok tapi ndak bayar lah terus pripun Mas piye lek gelangmu ae didol adol gelang belani mari telonan leren yo wetenge tambah gedhi 7 sasi celuk neh le bojomu wis meteng 7 sasi sirai bayi wis mapan ya le malik mengisor malik ikrama inggile tingkep syukurono ya le iki jenenge tingkepan ben sirai panggah ning ngisor oleh babaran ben lancar kowe kudu ngerti lho le Blitar karo Kalidawir ki lek tingkepan beda nang Kalidawir ki tingkepan undangane paling titik wong 750 ya yo bojomu ki mripate mek ketip ya Allah 750 nyedeki sing wedok kon slametan neh lho dik undangane 750 lah pripun Mas kowe ya roh dhewe nyambut gawe kaya ngene lah terus pripun Mas piye lek kalungmu ae didol adol kalung belani akhire bobot 9 sasi 10 dina krasa lek arep babaran yo sampean ki babaran mempertaruhkan nyawa belani anak enek sing babaran gampang yo enek sing angel yo enek sing ngeden tok metu ngono ki enek anak sing bolak-balik metu ndase tok mlebu neh ibu sampean muni terus wah akhirnya celuk ni dukun bayi dipeluruti gak metu celuk ni bidan disuntik perangsang gak metu bidane angkat tangan anu dibetotong Tulungagung dibetotong dokter kandungan mawon digo mlayu rono 10 menit diperiksa Mas mriki pripun dokter mohon maaf ini kalau nggak dioperasi bahaya kanggo ibu bahaya kanggo bayi nek iki kudu dioperasi sesar Mas dengan gagahnya sang calon bapak pinten dokter biayane 10 juta bojo sampean gak maca bismillah langsung tanda tangan herek nyapo belani anak mulih ngene dokter kandungan nang Karang Talun koyok keterak angin nak nuyok apa wong slametan ngadol gelang kalung melembung ini mulih ning Karang Talun takoni maratuwane le piye sidane bojomu kedah dioperasi lho Pak lah terus piye lah nggih niku lho Pak lah ya terus piye dioperasi iki piye lah nggih niku lho Pak lho kok lagi niku piye biayane piro le 10 juta lah terus piye le lah nggih niku lho Pak ora di dhuwit kok piye lek ramen mulek lah terus piye ngapunten Pak kepareng matur pripun kula lek ngambil sertifikat tanahe maratuwane menteleng kaya anak nyilih sertifikat menyuk menwe ora iso akhirnya ngebel koncone nang Blitar bro jadi awakmu arep adol sapi heeh tak utangi ya bro gak masalah piro bro dinyang 10 aku njaluk 11 wis utangen padha 11 melayu nang Blitar utang sapine koncone 11 juta 10 menit didol payu 10 juta rugi 1 juta ndak masalah belani akhirnya duit 10 juta diweni dokter kandungan anake karo bojone digo mulih nang Karang Talun sang bapak bangga alhamdulillah aku duwe anak alhamdulillah aku dadi bapak
mlebu omah urung lungguh celuk karo maratuwane le brokoan le. Mari brokoan seperti itu terus gak leren sampean ngragati anak akhirnya sekolah TK tambah mumet sampean jadi wong tuwek. Lah nyapa mergo sekolah ki paling larang TK. Lah nyapa mergo mboke melu sekolah. Anake sangu 5.000 mboke 50.000. Lah nyapa ngeterne anake karo goleki etek. Anake seragame loro cukup ibuke 7 mergo ngeterne anake karo tampil. Anake pedah mini gelem mboke njaluk vario. Aku ngelem ya ngeterne anakmu kok ning vario. Teko TK SD SMP SMA kuliah nibonangi ngragati anak sama. Anak sing adol sawah nyewakne sawah ya Allah adol Tegalan Amri anake tutuk kuliah. 4 tahun kuliah sampean belani. Akhire jenengan ditelepon, "Ya, Bu, tidak Malang kula badhe diwisuda. Ngagem-ageman sing sae ya, Bu." Akhire sampean budal nang Malang, anak sampean diwisuda. Teko kono diapakne yu, ya Allah mek dijak foto. Lah mau ngragati anak mek dijak foto. Mula aja kaget lek ning Karangtalun enek wong macul gawe kaos SMP Negeri Kalidawit. Lek mau ngragati anak mek didoli kaos. Ngono ki sampean trimo. Mari kuliah 4 tahun ya Allah. Lagi diwisuda lah kok mulih nggawa gendaan. Napa nduk kuwi kok mbok nyak ning rene napa? Ya iki ya pacarku. Sapa jenenge? Lukman. Akhire dirabekne. Bayuh mari rabekne anak leren Pak Lurah. Cek melu mikirne penggaweane anak. Lek bapake sawahe ombok kon garap salek bapake tokone gedhe kon toko lek bapake pegawai negeri kon dadi pegawai negeri. Lek bapake pitik akeh kon ngopeni pitik. Mari ndek penggawean leren dereng cek melu mikirne gawe omah anak. Dilak-diluk Pak Lurah takon gak enek lemah didol kenapa Pak Lurah leh arep gekne omah nduk iki lho. Lah napa mboten urip ning Blitar ora tak deleh kene tak gekne omah ning kene. Berarti paron nek karo besan Blitar. Paron piye Blitar mek ndongakne tok. Mari sampean gekne omah leren ya Allah Pak Lurah Kalidawir umure wis 5 wayahe leren kok dibleki putu to. Wis bedino mek playon nek karo putune. Mula jenengan iki besok lek anak mlebu swarga ora mungkin ra dijak. Karena apa? Panjenengan itu kangelan ngopeni anak. Mula Kanjeng Nabi dawuh, "Inna tifla yajurru bi abil jannah." Anak niku besok lek mlebu swarga, wong tuwane iki katut kebatek. Iku enten riwayat diceritakne anak niki lek mlebu swarga lingak-linguk karo malaikat dijawil nyapa lingak-linguk nyapa bapak ibu teng pundi. Subhanallah. Mula kula karo panjenengan perlu mencetak anak-anak kula karo panjenengan sholih sholihah. Mergo anak gilek sholih sholihah ketika sok ning akhirat selamat ternyata sing digoleki dhisik wong tuane. Ini membuktikan betapa pentingnya anak sholih sholihah. Lah anak sholih sholihah ki siji kudu dikai panganan sing halal, nomor loro aja kok dohne saka ulama. Mergo ulama ki wong sing paling ampuh di atas bumi selain kedua orang tua. Lho sampean iki karo anak mek gedhekne jasmanine lho Pak. Tapi sing gedhekne ruhani anak sampean tu ulama. Sing gedhekne ruhani anak panjenengan ki ternyata guru-guru TPQ Madin ki lho. Sampean iki gak kangelan mulang. Mula jenengan iki sing pinter matur nuwun karo guru-guru TPQ. Mergo nyapa? Sampean iki mek gedhekne tubuhe, tapi dia kenal Tuhan, dia kenal Allah. Niku sing kenale guru-guru mriki. Ora lho anak-anak sampeyan iso khatam Quran iki sing kangelan mulang wong tuane apa gurune. Kaya ngono kuwi. Anak sampeyan iki saiki pinter maca Quran sampai apal Yasin, apal juz amma, niku sing kangelan mulang wong tuane apa gurune. Anak sampeyan biyen gak iso salat saiki pinter salat sing kangelan gurune apa wong tuane. Ngono ki awakmu ya tau pisane nggo kong apa ngwehi kongguan guru-guru kene ngono tau. Blas ya Allah. Wafer. Ya Allah, rumah kelapa. La ilaha illallah kok cowetel men to. Blas. Ya Allah, sarung. No momen to paling murid kene iki. Ya Allah, blas. Ki SPP-ne piro lho ning kene? Gratis. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Gratis. Kowe krungu apa ora saiki lek rokok gudang garam saiki wis piro? 20.000. 17 ya Allah. Lek bojomu sedina entek sak pak, sak ulane 700.000 ge rokoke tok lho 700.000 ge anake gratis. La ilaha illallah. Gratis. La ilaha illallah. Gratis. Masya Allah. So samane akhirat nunut anake apa nunut rokoke? Piye lek ning kene sak ulan 50.000? Piye? Lho, sapa muni pindah niku sapa kene? Lho, mulang anak ki abot lho yuk, sama dong tau mulang enggak? Mulang anak ki abot. Anak kula niku Pak Camat TP iki tukaran. Kowe lek tukaran nangis, terus nangis mulih anak kula sing pertama. Akhirnya kalau sampean iki lho pendak TP iki mesti nangis mulih kok ngedu abahe karo guru-guru TP iki to. Wis mulai saiki ora usah ngaji TP iki, saiki dulang abahe. Ya napa bah, sampean isuk subuh tangi, salat baru ngaji karo abahe. Akhirnya anak kula tak ulang dhewe anak sing pertama iki. Kuat pirang tahun? Alhamdulillah kuat seminggu. Ya Allah mulang anak ki abot. Kayak guru-guru TPQ Al-Karim ki ning ndi ra tau tenang, serba kesusu. Ning pasar le blonjo ki kesusu. Mbak susuke kersane. Selane ditembak mulang TPQ. Becek le ngelungne amplop tok kon madang moh. Mbak mamse mboten. Selane apa to mulang TPQ. Guru-guru TPQ ki pres ngaleng sepeda motor gak tau 5 yu 7,5. Ngono belani anak sampean kok ngono kok gratis iki lho. Piye lek sak wulan 70? Loh, aku ki ngeman sampean. Aku kuwatir anak sampean sok mlebu swarga. Sampean roh, ning ndi teng swarga, Bu? Ibu melu. Melu gratis sok melu. Loh, sampean iki dijak ning swarga anak mergo sampean duwe kange. Dalek randi kangelan iki. Anak kula niku Ustaz, satu hari ndres Quran. Sing nomor 2. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Air mata menetes. Bojo kula tak takoni, Dik, iki piro SPP-ne? Itu sekitar 10 tahun yang lalu 15.000. Mulai saiki bayarin setahun pisan pan. Syukur lek minimal 10 bulan bayarin di depan. Syukur lek setahun pisan. Lenten apa bah? Kowe karo aku blas gak kangelan mulang. Anakmu saiki pinter maca Quran. Sak huruf aku karo sampe ndak mulang. Wis mulai saiki minimal 10 bulan bayarin di depan. Kula niki kok pamer mboten, istilah bayar terlambat tidak enak. Mergo nyapa? Anak golek maca Quran sing oleh diganjaran dhisik bapak ibuke. Kaya ngono kok gratis. Wis krungu apa ora lek nguyuh ning ning toilet saiki 5.000. Winginane aku ki nggo dhuwit 10.000 ora nek susuke kon nguyuh neh kok. Apa sing ditokne gak enek ngono. Wis pekne ngono. Mboten ten susuke lho Pak, pripun nek nguyuh neh. Gah pekne aku. Piye lek sak wulan 80? Engko sing muni nggih anake ra ning kene. Engko baru cangkemmu anak ora ning kene ora nggih. Lha tenan lho, masyaallah. Nuwun sewu, Bu. Piye panggah cocok gratis? Ya Allah. Manut nggih. Nah, sip. Endi gurune? Gurune putih enten sing. Endi gurune iki? Niki kok sing seragam putih ya? Wih, layakno kuru-kuru. Lho gratis ya. Loh, tenan anak kula iki mondok teng Malang. Suatu hari iki moro-moro nduduhne SPP ini diniyah Pak Lurah. Bah niki SPP ini diniyah. Dhuwur dhewe niku 150, terus 100, ngisore 50. Anak kula iki gak pamit
bapake lha kok milih sing 150 to sak wulan. Diniyah niku 150. Lho Le. Sampeyan kok mbunderi sing 150 Le kok gak omong bapake. Ngapa kok milih 150 wong enek 100? Anu Bah, ustate dawuh ngeten. Santri, lek bapakmu sugih milih sing akeh. Lek bapakmu sedeng milih sing 100, lek bapakmu mampu 50 milih 50. Lek bapakmu miskin ngomong, aku tak matur Pak Yai digratisi. Lah terus kok sampean milih 150? Winginane Mbah Yai dawuh, Bah. Anak-anakku santri, bapakmu ki lek ora iman karo ragatmu, Allah gak iman wae rezeki bapakmu. Semakin bapakmu ngragati entek akeh nang awakmu, Allah semakin akeh lek kowe rezeki. Kowe lek pengin bapakmu sugih tenan, omongno bapakmu aja iman ngragati sampean. Kula kepengin abah sugih, mula kula milih sing 150. Niku kula tasik dereng saged. Akhire tenan anak kula ki milih sing 150 ora pamer aku, ora pamer Pak Camat. Kula ki nate setahun ganti mobil ping 3 Pak Camat. Mergo nyapa? Anakku milih 150 Pak Camat. Lah kono panggah bit kreditan lha gratis to. Piye nek tangang kula piye? Sing klambi putih terus. Teng Jawa Tengah ini enek kota namanya Rembang. Kota Rembang ini terkenal seantero dunia. Mergo ning Rembang ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Bisri Mustafa. Mbah Yai Bisri Mustafa ki sapa? Putrane Pak Mustafa. Pak Mustafa ki sapa? Tukang dokar, wong biasa, tapi bercita-cita mulia, anaknya pengen jadi soleh. Akhirnya tenan, anaknya sing jenenge Muhammad Bisri ditereng pondok. Yai niki anak kula namine Muhammad Bisri, jenengan kula wentah supados anak kula alim kados alim panjenengan. Kula mboten saged ngaos. Oh nggih Pak Mustafa, pangestune didongakne nggih. Ngeten Yai, selama anak kula mondok teng mriki Yai, kula janji hasil dokar kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukane bojo kula damel maem sak keluarga, sing sepalih kula sukane jenengan minangka matur nuwun kula dhateng panjenengan gelem mulang anak kula. Akhirnya Pak Mustafa pendak dina Jumat niku ngendangi putrane jenenge Muhammad Bisri ning pondok plus ngeterne setoran hasil dokar. Yai kula seminggu dokar asal 600, sing 300 bojo kula, niki sing 300 kangge panjenengan minangka matur nuwun kula panjenengan gelem mulang anak kula. Mek gara-gara wong tuwek loman karo gurune anak, lahir seorang ulama besar jenenge Muhammad Bisri Mustafa. Itu lahir dari orang tua sederhana tapi gak iman karo ragate anak. Aku tak loh nek ngene nak loh noleh apa oh ya tak loh lah lek sampean bayare sak sire guru-guru kene lek mulang ya tak nyire. Piye lek sak ulan 100? Kula tak matur yu aja tersinggung nggih. Ning Jakarta niku enek rumah penitipan hewan. Wong Jakarta ki lek lebaran niki sing asline Tulungagung mudik ning Tulungagung, sing asline Blitar mudik nang Blitar, begitu seterusnya. Lah wong Jakarta ki lek bodo sing mudik sing duwe kewan mboten nate digawa mudik. Sing duwe kucing, duwe pitik, duwe manuk, duwe kura, duwe ula, duwe kirik, kuwi kirike gak digawa mulih, dititipne ning rumah penitipan hewan, penitipan kirik. Piro ning Jakarta titip kirik, la ilaha illallah, sedina sewengi 70.000, saulan 2.100.000 kuwi titip kirik. Kuwi titip saulan 2.100.000 kuwi titip. Ning kene titip anak saulan gra, tibane jek larang. Nih, piye? Tibane jek larang. Gak ulan 2.100.000 titip. Ning kene titip anak gak ulan.
Aku setuju karo sampean sing dawuh pun manut. Aku setuju. Wis ngene yu. Dene kok karo guru-guru kene dirapatne kok akhirnya dikai bulanan gedene 20.000 sampai 20.000 sampean tampi Bu nggih. Mundak 20. Selawe. Tahun ngarep lek pengen mundak undangan neh. Sing nomor loro lek pengen duwe anak apik, anak kita jangan jauhkan dengan maknane kon sregep zaman wis koyok ngeten. 10 pelajar putri di kota besar sudah hilang keperawanane. Anak-anak kula karo panjenengan kudu ngaji, kudu duwe ilmu agama, mergo Allah dawuh innama yahsyallah min ibadihil ulama. Sing wedi karo Allah ki mek wong sing duwe ilmu. Mula anak-anak kula karo panjenengan ojo sampai didohne saka ilmu agama. Kula pesen lek iso pondokno. Nek saged pondokno mergo anak ki lek ning pondok minimal oleh 3 siji salate terjaga. Anak orang ning pondok mek perkara salat payon sama. Tapi lah anak sampean-sampean dele pondok sama ning kantor tenang, ning sawah tenang, ning pasar tenang. Lek perlu ibuke nang luar negeri tenang, mergo anake nang pondok. Sampean rasa ngoprak-ngoprak salat ben dioprak-oprak kiai ini. Jadi anak ki lek ning pondok untunge salate terjaga. Nomor loro, anak ki lek ning pondok untunge apa? Kluyurane terkendali. Saiki nuwun sewu Pak Lurah, Pak Camat, wis begitu masuk kota-kota besar sebesar Tulungagung, Blitar, Trenggalek, Masya Allah. Apa meneh malam Ahad wis bocah padha breng-brengan, goncengan telu bengok-bengok nang dalan, enek sing gelut, enek sing mabuk. Iki anake sapa? Anake wong-wong sing ora gelem mondokne anak. Wah, anak kok saiki wis ora ning pondok kok cekeli sepeda motor, kok cekeli HP wis tektung. Lho nggih, Pak. Lho jane lek HP iki ora elek, tapi lek urung wayahe iso ngrusak anak-anak kula karo panjenengan. Tapi lek anak panjenengan di pondokne wis ora bakal kluyuran, mergo ning pondok gak oleh nggawa peda. Lho nggih HP iki jane mboten elek lho, Pak. Aku lek enek kiai muni HP iki setan gepeng iki ora tek cocok aku. Lho HP iki manfaate gede lho, Mas. Saiki lek ning Karang Talun nek wong mati apa kaya biyen layon-layon. Gak enek wong layon-layon. Sing layon-layon lho sampean goleki kanca lho gak ketemu dulur pirang puluh tahun iso nyambung lewat HP kok. HP ki apik lho. Sampean takon agama lewat HP kena. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing satu? Lak dijawab. Sampean nulis ayat Quran kutiba alaikumusiyam diterus ning karo HP. Wah, HP ki kan. Saat babun nuzule, sak kesimpulane bacan. Sampean nulis hadis sepotong talabul ilmi diterus ning karo HP. Aduh aku jan jekek karo HP. Lho saking pinter ya. Lho ibu-ibu saking gawe jajan kok tuku buku resep blas. Langsung diketik bagaimana cara mengolah ketela pohon. Klek langsung muncul nomor 1 jemblem. Getuk HP. Lho kula ngaji kok putih-putih apa mara? Kula nembe wangsul king Semarang. Nembe wangsul king Semarang. Saking Semarang niku kula nuju dhateng Wonogiri. Saking Wonogiri kula teng Purwodadi. Wonge gak mara iki lho. Oleh teko ndi-ndi ki wonge gak mara. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pinten saking Karang Talun. Oh Pak Agus, nggih. Enten apa badhe ngundang ngaji saged ya saged. Sowan apa mboten ra usah, sowan malah gek teh. Paling rene ya nggo gula aku yo ngono. Wis Karang Talun rai Pak Kaji Agus to nggih, ya wis cukup HP ae ora usah rene. Niki mau teko kene iki di Sherlock yo. Kanan ngiri kanan iki teko kene HP. Kaya ngene kok HP elek iki. HP ki apik, cuman nek dicekel bocah rung wayahe kuwi cenderung berbahaya. Tapi lek anak panjenengan wis sampean pondokne, insyaallah iso milah iso milih. Wis to, lek mulih kok pondok njaluk HP kok tukokno, monggo. Tapi lek rung wayahe, wih ruwet, mergo HP ki dijak elek ya kena. Kok ketik ya muncul kok ketik iya. Loh, sampai hari ini ki 86,7%. Wong selingkuh di rumah tangga dileput ya mergo iki lho. Iya apa ora?
Mula anake dipondokne ben anake iki kenal ilmu agama, oleh kenal ilmu agama duwe takut karo Allah, wedi karo dosa. Mula ayo mon. Dadi anak ki lek mondok salate terjaga. Nomor 2 keluyurane terkendali. Sing paling hebat sing nomor 3 oleh barokah dongane kiai. Donga sing paling mandi nang anake dongane wong tuwa lorone. Gak enek donga sing ampuh ngalahne dongane wong tuwa lorone, terutama ibu. Kanjeng Nabi sing dawuh enek donga 3 sing ora ditolak karo Allah. Siji dongane wong sing dizalimi. Mula sampeyan iki lek dizalimi, dilarani karo tangga dulur kanca, sempatno ge donga, dongamu mandi. Sampeyan rewang kok difitnah ngentet iwak, ndang donga kula difitnah ngentet iwak Gusti. Ati kula loro jenengan duh, mari kula anak kula soli-soli Kak. Kula karo nyuton difitnah Gusti. Ndang donga mandi. Dadi lek dizalimi iki sampeyan iki kudu seneng. Mergo dongane mandi. Enek wong pengen donga mandi sampai umroh, pira ragate umroh. Lah nek to pengen dongane mandi sampai lunga 36 juta. Tibane dizalimi lho dongane mandi. Enek sing pengen dongane mandi ora mangan sego, mangan godhong-godhongan enek kok. Nggih godhong pring. Pengen dongane mandi, tibane dizalimi dongane. Nomor 2 dongane wong lunga, dongane musafir niku mandi. Mulai ibu-ibu sing sregep lunga. Mergo pas lunga dongane ngono nek melu ziarah Wali Songo kan donga. Wah, aja lagi teko makam wis golek bakul rena-rena. Donga. Nomor 3 donga sing ora ditolak dongane wong tuwa marang anak. Terutama bundane, mergo anak itu ndak bisa lepas karo ibuke. Lho tenan lho bapak karo ibuke mulyan ibu lho. Sampai enek lagu niku to. Derajat ibu 3 tingkat di atas ayah kan enek ta. Lho nggih ta. Mula Jin Nabi ditanya Jin Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu. Lajeng sinten ibumu. Lajeng sinten ibumu. Lah lajeng sinten lagi keempat bapakmu lho. 3:1 lho. 75% ibumu. Mula jenengan nek nukokne sego pecel bapak ibuke 3 bungkus, bapake sak. Lho ibu kok 3 bungkus to, ibumu, lagi bapakmu lho. Nyapa to jenengane punya 3 tingkat di atas bapak? Nggih, siji mergo jenengan itu punya 3 hal yang tidak bisa dikerjakan suami. Siji meteng. Teng mriki sing meteng bapake apa ibuke? Anakmu meteng sangat sasi mboten ate jenengan pisah. 1. Yang kedua melahirkan. Sing melahirkan ibuke apa bapake? Lho. Nomor 3 ngemiki. Sing ngemiki bapake apa ibuke? Mula jenengan iki punya kelebihan 3 dibanding bapak. Mula lek ndonga mandian ibuke timbang Bu sing riyadhah nirakati anak. Nabi Nuh ki hebat tapi anake nakal. Mergo bojone Nabi Nuh ki wong nakal. Mula anake yo apik padahal anake Nabi. Firaun iki bajingan tengik saking suwene lek bajing sampai Firaun itu mengaku menjadi Tuhan, ngopeni anak, ngopeni bocah jadi nabi, jenenge Nabi Musa. Dan apa? Mergo garwane Firaun wanita sholihah jenenge Sayyidah Asyah. Wis, ibu-ibu tak peseni, jadilah istri yang baik. Bu, sing sregep ndo anake lek ujian, aja anake kon poso, ibuke sing poso. Malah anake poso. Nduk, le ora usah poso, kowe nggarap soal malah kangelan. Bundae karo Pak Ndah sing poso. Malah anak iki poso, mbok iki malah enek etek 7 dicegat kabeh iki terus. Bu, donga nggih. Wis. Sing nomor 2 wau, anake dipondhokne nggih. Nek dipondhokne sing ketelu oleh barokah dongane kiya. Bapak ibuke ndongakne hebat. Tambah sempurna didorong doane kiai.
Lho nggih to wong paling mulya ning atas bumi iki wong tuane dhewe-dhewe karo kiai kok. Lho anak sampean ra tau didongani kiai iki daneman. Lah anak panjenengan iki lek di pondok ben dina oleh dongane kiai. Mula rasah kaget lek enek wong talun biyen ning pondok ra tenanan kok mbasa mulih dadi tokoh agama. Mbuh krana materine, mbuh krana kecerdasane, mbuh krana entengane. Itu karena ada barokah doa kiai. Kula kadang bayang nih, aku ki biyen ning pondok ra pinter. Maca kitab yo ora patek trampil. Ya Allah saiki gak ketangi mami tahlil kok payu. Apa iki? Enek barokah dongane kiai. Kula ndembe ngaji teng Kebumen, mampir gini kanca kula teng Magelang. Biyen ning pondok Jampes iki mboten tenanan Pak Lurah. Lah kok teko kono ki ya Allah bangun omah entek 1 miliar dereng mari. Masya Allah kok bangun omah koyo ngene iki piye ceritane? Lha kuwi sandingmu kok enek masjid sapa sing bangun? Lah ya aku iki karo wong-wong. Ya Allah. Lho uripmu koyo ngene iki. Ceritane sakniki dadi tokoh agama, tapi di bidang materi. Wis enek kegiatan apa kanca kula dadi bos kayu. Piye uripmu kok iso kaya ngene? Gak ngerti aku Kang Lukman. Pengen ngerti, heeh. Kowe iki biyen tau mondok. Nalikane kowe mondok, kowe didongakne kiai, iki lho sing marakne uripmu barokah. Mula lek iso anak-anak kula karo panjenengan derek dawuh Kanjeng Nabi, anak gila pengen apik, wa mujalasatul ulama, aja adoh-adoh karo ulama, aja adoh-adoh karo kiai. Lek iso di pondok. Anak kula mboten purun mondok Pak Lukman, ya wis aja dipeksa. Wong tuwek meksa anak ya ndak oleh. Dok, kowe panggah sekolah ning SMA negeri nggih. Bareng ngono ning di SMA negeri. Ya, Bapak Ibu lila. Tapi awak mulai bengi kudu ning pondok. Awak mulai bengi kudu ngaji. Anak-anak kita jangan jauhkan dengan ulama setempat. Ning Karangtalun banyak orang-orang alim iso ngaji. Tolong anak-anak panjenengan setelah maghrib dibawa ning ngene kiai ngene ulama setempat. Sekolahnya terserah gak apa-apa. Sing penting aja didohne karo ulama. Sing nomor 3 terakhir. Lek pengen di anak apik siji. Dikai mangan sing apik, nomor 2 dicedhekne karo kuwi tandane wong apik. Iki sing nomor 3. Tandane wong apik, tandane wong bejo. Sing nomor 3 wassalawatul khamsu ma'al imam. Lek salat iki gak tau dhewe. Wis, iki kaya-kaya terlepas saka pendidikan anak, iki keluarga. Jadi sama lek pengen keluargane apik, mangane kudu apik, kudu kumpul karo wong apik. Nomor 3 lek salat aja dhewe. Lah napa Kanjeng Nabi kok ngaturne salat? Nggih mergo salat iki amal sing besok nang akhirat didelok dhisik dhewe. Kok salate apik kabeh dianggap apik, kok salate elek kabeh dianggap. Salat itu cara anggota badan ndas. Wong yang anggere salate genah liyane genah, nek salate ra genah liyane ya ora. Salat iki cara anggota badan ndas. Wong ki lek ndase genah, mulak liyane genah. Mula foto KTP sing dipoto mesti ndase raine. Sama nemu foto rai kula niku lak genah kabeh to. Iki Pak Lukman asline Jember, iki tukang ceramah omahe Blitar. Lek ceramah kau wenyih lho kabeh lak genah to. Ya ceramahmu nemu foto sikil ora genah. Iki sikile sapa to? Iki lek ndelok nyelepor pecah-pecah dakane wong Karangtalun iki. Lah wong yang anggere salate genah liyane ya lah salat sing genah iki tibakne sitok salate wong jamaah. Wis tak peseni wong Karangtalun lek salat aja dhewe. Mergo wong ki lek salate jamaah karo Allah dituku borongan. Sing didelok dhisik imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk. Kok imame ra khusuk, malaikat kon ndelok makmume. Kok makmume enek sitok sing khusuk, kabeh dianggap khusuk, ditebas 17 derajat. Imame mboten khusuk Gusti. Endi to kuwi? Karangtalun. Endi to kuwi? Mushola Al Karim. Lah nyapa kok ora nek sing khusuk malaikat duka kabare pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat ngalih. Lho kat arep ndi ajeng kula setip salate, ajeng kula busek salate. Lah nyapa? Mboten enten sing khusuk aja. Lah pripun Gusti? Panggah tulisan 17 derajat. Lho. Kok ngoten? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah nang mushola Al Karim kuwi mlebu nang kasih sayangku. Wis panggah tulisan 17 derajat. Rumah tangga wong urip lek pengin barokah tenan aja salat dhewe. Sampe nek salat dhewe kudu khusuk, lek khusuk ganjarane sak derajat, lek ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe tak reken kendel. Bu, Pak, jamaah nggih.
Sampeyan percaya ta kayu ki sak kilo payu 5.000. Lho. Napa enten Pak Lukman? Enek syarat sitok gak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau ning pasar Kalidawir enek wong bakul rambutan digantung. Mbak, rambutane pinten? 1 kilo, gangsal 1.000. Terus sampean takon, niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule langsung menteleng, sama ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lek nempel rambutan, regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune yo rungokno, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Derajat awake dhewe derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang nemplek o masjid. Mergo masjid ki Baitullah, masjid ki daleme Allah, nemplek o musala sing wis diwakofne, mergo musala sing diwakofne kuwi dadi daleme Allah. Sing marakne larang jenengan lek salat jamaah dadi tamune Allah. Karo Allah dituku larang. Paham kayu-kayu semut-semut? Woi, kayu-kayu semut-semut aja salat dhewe ayo jamaah. Adek ora jamaah ki resiko lho, Bu. Sayyidina Abu Bakar yang nate nyolati jenazah. Lha kok salati jenazah iki disolati lha kok obat. Mari nyolati jenazah, baca kabar jenazah obah nek. Udarono taline bukaan. Akhirnya diudari tali dhuwur, tali tengah, tali ngisor dibuka. Brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku dikrokoti ula. Spontan saya terima bat gulane kayu ulane tak gepuke. Ula ajeng digepuk lah kok iso nyebut asmane Allah, iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taqtulunani. Abu Bakar, enak apa jenengan mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kan ngrokoti jenazah niki, kon nyiksa jenazah iki sampai esuk dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Apa salah jenazah iki kok awakmu didhawuhi Allah kon nyiksa sampai esuk dina kiamat? Akhire ulane jawab, salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa salahe? Niki biyen nalikane urip nang Blitar, nalikane urip nang Karangtalun, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane uripe bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah delok TV ra budal nang musala, sok lek mati dicokot. Musolane enek spekere ora iki? Tulung dukno ae. Timbang wong kene sok akeh sing dikrokoti. Bu, Pak jamaah nggih. Lek enek tanggane gak jamaah aja dilokne. Sampeyan budal kok tanggane panggah lungguh nang emperan, aja kok lokne, mlaku wae karo muni ula. Nek muter TV kurung azan, TV ini dipateni Bu nggih, budal kok anake takon bunda nyapa to bedak kurung azan TV ini kok dipateni jawaban ula nduk ula. Lek bojomu takon Bu sing ngaji ning TV iki mu sapa Pak Lukman, apa judule? Ula. Bu, benjing lek kurung azan musala, bapak cacah digugah nggih. Dijangan jamaah subuh karo lek gak tangi pijeten yu pupune ya subuh jamaah. Kentole iki dipijeti, kok panggah mulai teh munggah ning pupune ya jamaah ya. Kok panggah ra tangi kene yu pitetet sing buanter ya ula. Lek kok sing wedok njurit lho kok ulamu to sing tangi ya. Kowe iki lho tangi ya. Sing tukang azan subuh wonten Pak nggih. Wonten tulung sesuk sing jamaah ditung tambah apa ora? Nek sampai ra tambah bar komat bengok sing banter ulo. Lha tenan mula kula iki tenan salat iki tak usahane jamaah kelingan nek mati dikrokoti ulo iki. Hei. Jamaah nggih. Timbang sok lek mati dikrokoti wong jamaah ki dawuh Kanjeng Nabi wong nek sregep jamaah la yusibu fakrun fi dunya ning dunyane ekonomi diparingi lancar. Nyapa to sampeyan bakul cilok amen numplek ra tek jamaah. Nyapa to jenenge ngopeni iwak lho disebari wine 50.000 lho entek gede kali 5 nyapa tek jamaah.
Lho tenan, mula sama rasa kagetnya apa tuh kiai kira patek nyambut ke dawite akeh. Jamaah. Pun para hadirin telu niku monggo dilakoni dawuh Kanjeng Nabi sing diwasiati dari Sayyidina Ali, wong ilek pengen uripe bejo, duwe anak bejo, siji panganane halal, loro kudu sregep ngaji, nomor telu ayu istiqomah salat jamaah. Pun para bapak ibu ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi barokah pengaosan putra putri kula karo panjenengan dados putra putri ingkang sholih sholihah. Muga-muga mbatek tiyang sepah kali nuju swargane Allah. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun keluarga besar TPQ Madin Al Karim ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon sangkoso Dewan Guru, Pak Lurah, Pak Camat menawi wonten atur kirang saya agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.